iya iya. Soal berut. Ya, mulai begini. Itu mau baik, sorry. Agnes, wonge guyu. Kita sumringah. Lah kok kowe kok menang-menang ning kono nyapa? Sapa? Kowe. Lah aku ngenteni kowe. Lah aku wis delok to. Iya. Cahaya bersinar untukku. Memancarkan bahwa Banongan sing paling dicintai. Iya, Pak. Sing paling dicintai Mbak Agnes. Iya. Kuwi adalah aku. Aku ki sapa? Jessica to. Lah aku rene senyume semerbak. Heeh. Milih. Milih rono le. Milih. Senyume lagi sing rene. Senyume piye? Hah? Lokasi putih Mas. Separuh. Lokasi putih. Kowe. Jangan lokasi di mana? Agak. Yo. Iya, ana guna wong ngene kuwi. Tonton ae. Ngene iki wong iki didelok saka lembut, Bos. Oh, kesuwen kowe iki. Lah niki Mbak Agnes, kula silaturahmi. Jan mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Anake cantik-cantik iki, cantik. Kaya bule. Kenal ta ya? Aku wis kenalan. Mbak Agnes iki mau menghadapi hari yang sangat senang sekali. Sangat istimewa. Istimewa. Aku lara ditambahin kleru. Istimewa sangat. Di hari Lebaran kita melumpuk ning kene silaturahmi. Di hari Lebaran Mbak Agnes juga bahagia. Sedang mengandung 7 bulan nggih. Semoga Mbak Agnes lancar rezekinya. Amin. Dia mau besok lahiran lancar. 7 bulan yang berarti apa? Pitu nyaware ku ping 7. Tonyo engko. Nggih, pitu lungan. Mugi-mugi Mbak Agnes ki nyenengne warga masyarakat Gabel. Ikhlas nyenengne kanggo rewokan. Kuwi bakal diwehi gangsar anake besok nek. Amin. Ha. Mbak jenengan penyidang kula. Kula niku asline putih. Nek karo Pak Samsi lho. Aku biyen lahirku putih ora, Pak? Putih kaya oli. Iki ora iki asline pas kaya aku metu moto terus arep mulih mampir gemuke mrontol. Aku 7 sasi putih, Gus. Dipoto bosok gedhi 22 tahun. Nama DM mawon. Wes nama DM. Mugi-mugi Mbak Agnes dengan 7 bulanan semoga lancar. Semoga mugi-mugi anak yang dikandung jadi anak yang soleh-soleha, berbakti kepada kedua orang tua. Ya, Pak Agnes. Nggih. Mbak Agnes pun anu ngidam bolong buringin nggih. Wonge lha niki pun ngidam iki. Nyapa? Anu beda wae. Lah iki apa nek jatrek beda. Ya rambut dicocok. Ayo Gus, jadi lanjut to dhuwur meneng tok. Lor balik desa Gabel. Lanjut, Mas.
Ayo ngetrek ngetrek. Jangan nong. Sinoman kompak kuwi kudu gawe beda yang dari yang lain. Aku jungkir wali sabda delah tong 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 hanter speed lek ora perlu samsi sampai nyemplung loro. Ya. Ayo sesepuh semua orang tua ini. Delah tong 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 kompak ya. Oke, baik. Aku lah pasti ngedang tak kodo dompet. Toilet ya. Dadak. Jam 11. Orang satu kau buri, angkat doan yang mau ajak Yos. Orang satu kau buri teh. Lo jadi kan lo kerja, ini timbang tak debat lah.
Lah iki digawe. Lah awakmu digawe bak kemampuan. Lah iki lho bokong itu ora. Yos. Jangan ngono ta, Yos. Gebas dong, Kok. Tangane. Piye? Yo beda to jelas. Sing wedok putih, sing lanang ngalah bener. Cepet-cepet. Serasi opo lho. Alah jajal gandengan, dadi gandengan ya ta. Stefani, anu lho ya ta. Nonton kirek. Kaya Tuan Putri karo Puno Kawan. Nyanti lho kae. Nyanti lho, ame lombok iki kae. Ning peyek. Lah, cah cilik-cilik muni aku. Wong gedeng kok. Iya, tak cilike jujur lho ya. Koncone kamu. Yo iso. Ya iya bener to. Ajane kok rada gila kok piye sing wedok iki. Wah, nasi padang opo ngono lho. Ini metu tamu. Kalau aku yo. ya. Ah, iki.
Pamitnya apa iki? Dino bodo. Oh iya. Lah jangan pamit iki. Ya, Ndang. Le, Ya, Bang. rawuh murid ini arep nyapa? Badan. Badan. Hah? Anakmu piro? Siji. Anakmu wis disangoni burung. Urung. Aku ya urung kok. Yo. Ndang. Oh, anake sapa iki? Saya genten aku. Piye? Genten aku. Nyapa? Lah piye tadi? Oh, iki lho pamit to bodoh. Kenal Pamit nyapon nek. Goblok bener. Ya cepat pamit to. Warono. Halo pembaronge. Bapak, Siap, kayak galeri. Ibu, Nyai cantik sekalian blekok mocrot. Ya ta ngene iki. Panjenengan niku ayu kaya putri Damas iki lho akeh terenggiling. Ojo piyu. Iki badine pamit. Ya, ya. Mobilnya suwan kula sampun cekap. Nggih. Kula sak rombongan badhe neruskaken lampah. Mugi-mugi panjenengan di sukane umur panjang, Amin. lancar rezekine. Nggih. Muga-muga sing tuwek ndang mati. Bocah. Wong dongane kok kaya ngono. Lah kowe iso golek sing kaya ngene. Lah pinter iki to. Yo. Lah ora enak pucuk kukune. Gede ngalah. Oh my god. Bocah muncul jadi awake dhewe wajahe kalem lemah lembut dan saya tahu lihat malah jejek-jejekan. Ini bodoh tapi ini kudune minta maaf, halus tangannya halus ngene iki mesra. Lah kok malah bojone lanang dijejeki. Mas, matane digene Mas. Kasare jogene kono wis ape? Wis ngene ae. Matane digene Mas. Wah, kalem. Wong iso kalem apa ora? Wong lek kalem yo ngene iki. Piye? Ibarat kok demok tangan Cahyo omahmu Taman Sari. Tangan lagi begem lho. Anu, kemeringet tanganku. Cahyo omahmu Taman Sari, awakmu berseri seperti apa lek aran duren. Aja kaya kuwi. Heh, Dek,
Iki apa kemencel iki? Ora iso silang. Lah iki yo karo perasaane lho, Mas. Perasaane opo? Benakno to ki mosok ucul ngene iki aku. Gimana sih aku? Iya, Sedewani, kowe bodoh, orang yang ngene baku, aku kangen. Tak bilang lemper, aja lemper iku meletek. Bilang. kowe udah dulang. Dulang bayi. Nyolek no, Mas. Romantis. Dulang gak romantis. Bilang dek. Kok bilang iki? Mangan coba. Coba. Kok enek-enek. Kowe nyapa ta pasti kowe bulan. Bobotan. Aku sak nyak koyo ngono kowe. Golek jadel kaya sliro. Sayang, walaupun aku tidak bertemu kamu 5 tahun, aku tetap cinta padamu. Ibaratkan lautan, aku akan seberangi. Oh, Sedewani. Sedewani. Seret. Cepat. Bisa, weh. Ngono yang iso. Romantis. Sih, Mas. Berani bebet iki sih. Bisa, weh. Aja lo, Ya. saya tak benar bebet iki sih. Ya. Terus. Ya. Alah malah seneng kok kae. Suara, ya. Susah. Penyapo, cepat ya kena loh. Iya, Pak. Oh nyatek terus. Ngomong kena kadang dilebih ya. Iya. Ya, Dang. Dang wis mulai apa, Bang? Wes, bengi. Dang, Gus. Ya. Dek. Sini halus kok, Dek. Halus. Halus. Ya, ini loh. Dek Bella. Barang-barang kok bel. Iki rada besi to. Bibo kabeh aku. Aja nesu ngono. Padha nakal-nakal aku. Kowe temu kangen 8 tahun ora Bakal bakal. tahun. Lah aku mesti melayu. Bayu. Kowe piye? Wis ada tontonono ya. Wis. Saya ora dok-dok lho ya. Banget kayak ngono. Sedewani. Kowe ditangkap kodor men piro? Sedewani. Aku padamu. Ayo kita kalah terus. Banget lah kan. Sayang ngono lho. Iya. Ayo. Hai sayang. Hai. Ryan. Padang soto wes. Kok gabet lansinya banyak kok. Lah masa aku nek kono dikeraman Mas Arman. Lah kok padahal aku ki begege ae. Wanita muslimah Mas. Ini muslimah jadi. Dene aku bengi. Ya, Padur. Ya iki lho. Badan tapi baji sak batalion. Tenan. Ora Mas. Napa? Pasor ki ane Mas. Bener kabeh Mas. Ini iya. Iki lho contone sing bener iki. Malah jawab. Hei. Nah. Iki lho nyapa. Ngono lho. Kita pani yang iteng ngono kalian. Ngomong tak susoni lho kok. Tapi kudu ae lho Mas. Aja. Wis yo Mas. Yo dongane. Napa? Bagus. Kok dongane. Yo ora apa-apa. Oh, uripku dhewe
wis keker dongane wong itu, Mas. Ya. Wah, Jabrolah, aing jangan lah kowe ora yo isin aku tuh. Kosok. Lho kok nyalahne karo Mbak sapa? Mbak Agnes. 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 Kembaranku, Mas. Hah? Kembaranku. Yo ora iki. Padano. Alah. Aku yo duwe kenek, Mas. Alah. Eh, Apa? terong lari sisar. Aku dongane. Ya dengane. Dongane apa to iki? 7 bulanan. Tolong lho kowe. Sabar. Mugi-mugi Mbak Agnes melahirkan dengan dasar lancar. Dia mugi-mugi anaknya menjadi anak yang soleh-soleh. Amin. Ini satu saya. Baku. Walah lur, kotor kaya temen-temen kotor. Dua soju lho. Oh ya ada toh. Satu. Ora nek. Sengaja. Meru. Oh malam melu bakaten no. Ya wes kuwi. Nggih. Nah, terima kasih. Terima kasih Mbak Agnes. Oh iya ayu lah. Ya yang beterang. Mbak Agnes ora dibringos ki bringose kuwetel. Yes, ya. Awawan lah. Mau dadake piro Pak Sandi? Mboten dong. 4. Wah, meriah sekali. Malah mat-matan nggih, matur suwun nggih. Nggih, niki mengke andhep bae, Gus. Betul. Dulur-dulur pembareng masyarakat ngendi-ngendi trimo ning Gabel. Lah niki mengke awake dhewe atraksi cukupnya karo dayoe bola-bola banok sing rene ya kon partisipasi. Lap. Yo, saya Mas Beri, yo, dulur yo, monggo. Yo.